Raja Banjarmasin dalam kisah Panji Surakarma. Sugeng ngambil saning ngantos panggeran pun lelampan ing dalu koniki salah jenipun sinok lo samyo ambil rasa di pedalangan dulu Yang katong bro, sangke mon bro,
Thank you.
nyambing kahanani putri tegas wis pantes kira-kira kang masmu nyambing bening putri disambut pantes ora mas panjenengan disambut dahulu kok kowe yo muga seneng iki kula dhek panjenengan ku semua disambut monggo umpama kakang bojo kowe sanjo seneng atimu lirik kakang besok gue di bojo bisa paling sabian kepulangan kakang yang gini jenjik kau tampan mereka di patah sebat mulai ini loh pas sekarang panjik semua paman patih ajak ngomong tuh nyambut mari impen kulo kados pun dipun panuhaken kalian putih kan saking Banjarmasin nami pun ewan prawe dinten palanggahan bekasan kulo badhe nyuwun panjenengan satetes dipun jenengan bedhah projo boyong putih menikah lagi sambung siok ke kanjeng adipati kerantun kulo setunggal yang warna kocan topeng yang bagus atur jengat bagi kulo mampan lanjut bidang kapan kulo bidang wonten ini kates jodoh selak serum pemalih kulo kepingin sumurup kewontani berputri Banjar masih penjang cepat titian kulo kereta Joni Jepono lalu ke Panji Sekar Panji Kusumo ugo rapen yang ditepaki pun sang Prabu sore loro mundur di tengah goro badina malam saat ingin moro para juri perlawan gini pun ngerasuk bisa noka para juri tapi ya pindah bapak nenteng di lagi Thank you.
tepung tumarin kiswoto balikan dan projo Banjarmasin buat nambung penggayu Irawati saritan
Thank you.
Thank you.
satus nun. Pancen rakitan kosong. Wis duwe anak sak lini ning karep kaya wong nom. Nggih. Ning lak ora kleru. Leres ing dawa. Pupung iso nuladani besok rek tuwa sing iso banter mong ngomongi. Tumatak gawe nggih teko sanget sih. Iso getak ning arep Buddha sing ilang taluni. Gandengi karo teken rungku. Kuwi wong tuwa tiyang sepuh leres iki. Beda karo wong tuwek. Oh, apa wis budi? Nah, wong tuwek iki metu dhewek ora enek sing ngarusiku. Ning lek wong tuwa lek metu ora digawa anak ora teko ngendien. Oh, kados ya sawetara lungguh pangestu kedhawuh. Jenenge ambekan nata kaya ngene riyan. Nggih, ning ora krasa anak dadi sak mini kae. Tiap sepuh sampun yusuh. Aja meneng wong tuwa kandha ngene iki kowe besok lakone kaya aku iki, Nduk. Ya muga-muga wae aku nunggoni anak, anak nunggoni wong tuwa ya. Iki Roko. Piye, Pe? Wis. Sawetara iki wong lek sadar nggih bakal subur. Nggih. Rasa jos putri kagungan putra enem cacahipun jenengan. Ya ngene iki jenenge swargane wong tuwa iki teko anak. Oh kados kados. Anak lek kumpul gak bisa. Warga Bali wis mau Banjarmasin. Rono diduluh putrane Soreng Rono. Mlaku ngalor kono ditumuk biyo anake Soreng Rono. Soreng Rono. Putrine kok kaya ngono. Nggih. Bareng idul ngetan. Tak kandhani. Weruh ora gelem takon, Dik. Nggih. Erti lek kuwi putri Banjarmasin. Banjarmasin sampun pirsa. Karetan teko rene. Nggih. Sing purwasdo nututi rene. Nggih. Nyocokne gelare laku karo rupa apa tenan lek anake sora ning jebul tenan kuwi lho. Saestu nggih. Kaya ngono kuwi lho lungguh anak padur ki lek keluargane wong tuwa. Kula piyambak nggih kertos. Dhateng putra-putra kadalem Bumi Rata. Wonten Banjarmasin ingkang dipun pandhegani sesembahan Soreng Rono sampun ka kawonto wonten Bumi Rata sinuwun nggih. Bagian tadi jauh ana ing Banjarmasin iki lak tutuk bendhe teng ora lak
kaping telu. Nggih sapa? Kuwi wis muni wis tabuh liwat lingsir. Leres. Muga-muga kowe cekal melek ben awet seger waras. Nggih saestu nggih. Iso ngadahi telek dibuka waras lek tetan melek seger waras. Allah. Amin nggih. Duh Irawati. Ana wongkon Banjarmasin aku mung bisa ngaturne gedene panarima lire yen nunggu anakmu wulan guru kanthi pinter turuni guru marang dawuhe wong tuwa aku ra bisa gawe bubungae kabecikanmu jeng aku mung bisa ngaturne guntanmu muga-muga Gusti kang murbe kawasa bagus sing ati murbeni raga kuwasa nggonmu krenah lawan anakmu bumi gak mau nandur ape besok bakal bukul ning ora saiki uga-uga ora mengugo-ugo mikasunoto aku lan panjenengan iki lak ngarep nyendekke urip karo anak iya deh lali-lali dene rino aja nganti waleh anak weru ya Jangan bapak ibu kandung malika boten kakang
dunia iku dunae jangkepe kaya ngono mulo yo ngene kabeh rinau peparing ning aku kelawan kang sira sadherma nglakoni. Soko tanggungi dewi Sengoko yo awani dewi ditoto tentrem kenek ditoto ora yo nek dari wong-wong bisa nyelehne pikir apa nyelehne rogo lek nyelehne rogo iki lho palungguhane nek nyelehne pikir kuwi kudu ana gawe cara lungguh dateng diko sore jaya Hamun sediko dawuh sinuta. Kula niki napa kabeh. Patukane kang kados pundi sedulur? Kula niki kenek budha anak. Kegrindho nggih. Anak budha karo wong tuwa nek gelem kandha. Kuwi cetha bakal nemu swarga ning nek ora kandha ya. Nggih. Cilik loro manjine rada gedhene kocatan nyawa wong tuwa sing kelangan gantilane anuwun sewu syukur dadosaken kalih pripun manah kula ingkang putra kedah sapriko papen dateng tiyang sepuh menipun kapunapa syukur. Wong urip ki apa bakal penak. Apa bakal sampurna melu wong tuwa? Waduh. Kagem pemanggih kula tiyang besar wonten alam Balaloka. Derek yang sepuh selamanya kirang prayogi ugi derek kata kirang prayogi ingkam sampurna ketah derek karwo wongkio boyo agih laras keneng ngopo koyong unuki wis dati tetanggungane poro sepuh kanaji sepuh kang wis kinurmatan langka bundi wis kadedak marang sesandingane kitab ilahi keneng apa anakku kok ora gelem nglakoni. Oh kados kateng mbok menawa putra nandhalem ingkang kasebat sak menika Erawati putra keponakan kula mbok menawa tasih seneng momong salira wong nuruti seneng nganti tuwek kuwi bakal seneng. Oh ning lek ora gelem omah-omah kuwi bakal kleru lek wis tuwek kena diarani kae anak sore rono putri ning kok madadak kembange rapi. Oh engkang lecet jenengan sinu pupuk durung lho tak pari semaurora. Oh nggih ora nggih kuwi jeneng mancai apa budha. Kula kinten kagem pamanggih kula kok menawa isin sinuwun. Wong iki lek isin ora bakal metu isine. Oh, kados kanten nggih. Yo matur wae sing ati waloka ya Ayu. Lek krungu mestine krasa. Lek krasa mesti rumangsa. Lek rumangsa mesti ngrumangsani. Lek kowe ngrumangsani kowe dadi dulur apa? Kula dulure kang sepuh. Dulur tuwa ki kenone kanggo kepiye? Kula dari pun sedaya para kadang-kadang. Wis sapa do apa dilakoni? Iki para apa itu?
kene apa kowe kok ora gelem bojo ngenteni apa? Apa ngenteni bapak nek wis bujur ngalor? Boten, Romo. Apa ngenteni ibu nek ora nek sing golekne? Boten, Romo. Kowe iki cilik wujud ngene umurmu akeh. Rambutmu arep rata loro. Aku ki jane kepengin mudang putu. Ning lek senenge anak aku wis nglakoni. Cilik tak kumpulke anak kepira-pira dadi sak latar kuwi lho. Anake wong sitok. Aku seneng. Ning lek karo keluargane wong tuwa kapan, Nduk? Aku kepengin ndong putu. Dewi iso guyu-guyu. Lek aku guyu-guyu karo ibumu lho wis ketuwuku. Sejatinipun kula boten nacai jawab jenengan dalem. Dasare. Dasaripun Rama. Kula menika kepengin sanget dados putra panjenengan menika. Wis ngakon kok. Dados putra ingkang migunani Rama. Lah kok ora migunani to Tong Rapi Rama? Apa? Kula kita kula tasik kira. Kurangi. Rama. Panci kula iki lho pamanipun. Wong kalon sanget. Lah iki kula iki kepengin sanget panjang sanggumi wong murid boleh pangerten ditutur piwulang buruk buku samu barang dunia kiyono waton bisa makoni kuwi dalani gemi golek sandal panah aku kan naik kami dok nangis batin namun kalau patung ditutur batin namun menikuh kemauan rambu nganjur sekepi kalau kepingin sangat gadas wanita wanita naik prajurit wanita ikan sedih modro guno itu putrani pembanding Romo sering nyerangkan saking bajar wasi berikong ikat ingatin Romo kulah bajar kok sekar buatan Romo mengingatkan lu Romo sejak ini pernah mulai mau ibu mulai mau ibing jam menangnya toko sakit kagungan Garwo menikong Garwo ikan sakit mulai